ayo tenang. Aduh negari sing goyang dan ngomongin semangat banjane yo bisa keturutan kowe rabi kowe rehat jaluk peran yo legane jaluk uyan yo seturuti Sonata Indonesia. Jalurnya sopo, Mbak? aduh Bisa goyang lagi, bro. negari sing goyang dalam ngomongnya semenang mandiane yo bisa keturutan kowe rabi kowe rehat jaluk peran yo legane ngati jaluk ulan yo seturuti jaluk peran yo legane ngati jaluk ulan yo seturuti. Baik, terima kasih Moker, thank you dengan lagu yang tadi.